Hossa,
Yen liwat aku kelingan cukup kali yen aku nekak tempat tulisan waktu akan todo isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae aku tresno tanpa rasa
mateni bocah yen urip oleh suku-suku bako elo sirapa menyang solo tak oleh ayo moto sentilo lolo wong nganti ora opayen opah mateni bocah yen urip oleh Duku-duku apa sekarangku wis benca-benca aku kaya mimpi kali ayo kita kowe pansah tenang lawe koso amo yen ora kowe aku amo waku kaya mimpi kali aja mengiter ngomong sing becik iso nononi Li
jamane wis tuwa aja neko-neko kati-ati awas padha atiku trimo pasake marang kuwasa aja neko-neko tumita sing prasaja sapa donyasa jamane jaman rekoso urip pancen angel kumpule ra usah ngomel sapa dosembrono iki jamane wis tuwa aja neko-neko kati-ati lawas padha atiku trimo pasrahke marang kuwasa aja neko-neko tumika sing prasaja sapa dasarana iki jamane wis tuwa aja neko-neko kati-ati lan waspada atiku trimo pasrahke marang kuwasa aja neko-neko tumita sing prasaja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng sedaya rencang-rencang Turunggo Budi Lestari ingkang sampun ngayahi jesiban wonten ing dalu menika boten namung kula sakadang saestu nyuwun agung sing saputra pangarsama kakung dumateng para warga masyarakat dene kula sak rombongan sampun paripurna anginipun kaya jesiban boten namung kurang dana ketongo mugi-mugi warga masyarakat dusun pinggir bangsa penyaringan kawilujengan kesehatan kesarasan tansah mangke hidup beda menapa-menapa cukup pepanggihan sanes wekdal